dipun aturaken. Spesial kagem Pak Camat. Nggih, spesial kagem Pak Camat. Remenanipun kok nyeleneh PP apa? Kok mboten PPO? Minyak lho, Lek. Ning niki mugi saged damel renaning penggalih Pak Camat. Nggih, sampun ngantos kapok binjang sanes wedal kula sak kanca nenggo dawuh Pak Camat. Iki, we ya. Siap Pak Camat. Matur nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Selalu panjang umur nggih, Pak. Monggo. Pak mboten usah repot-repot sampun. Sarepot mawon, Pak, sarepot mawon. Kok mboten repot Pak Lurah ki. Oh. Lah isin aku. Aku ngono. Apa mriki mawon? Lah. Maksonan lho jenengan ki. Ben kowe senengane kok klewo-klewo diparingi rezeki Pak Lurah kok munggane nduk munggane. Alah, matur nuwun. Iki ana pamundhut nduk Gel. Saka Bu Kami Tuwa. Bu Kami Tuwa. Nggih, Bu Kami Tuwa nyuwun lagu Sinarengan. Ugi saking Pak Kami Tuwa Mbak Gormetan nyuwun lagu Tunggal Eka. Nggih, Tunggal Eka lagune Jenny Canan ya. Nggih, napa malih niku? Terkhusus buat istri dan anak Ataya Zalfa yang lagi ulang tahun. Oh, nggih. Oh ya, Pak. Apa? Dititip Pak Sutresno. Apa? Ini mau sik. Apa? Selamat ulang tahun untuk putri dari Pak Ataya Zalfa yang lagi ulang tahun. Menika dari Pak Sutresno. Apa? Beliau dari Kalimantan, Nggih. Kalimantan Timur. Dawe mau nimbali duit Jolaras sak rombongan. Oh ngono. Nggih. Kalimantan ngendi? Kalimantan Timur, Simpang Pasir. Oh iya. Rawuh ngriki. Rawuh mriki. Nggih, rawuh. Pundi piyayine? Pak Sutresno, wong Konene tak jalukane panjer pisan dadi genah dadi. Piye ta ya sik ta sabar. Dalah kok kejemir aja. Niki wau permintaane gerajakan. Nggih. Nggih, kowe pun aturaken. Ugi menika wonten pamundhut saking Mbak Yu Jange Mbak Yu Limbu nggih nyuwun gending dandang gula turu lare dawah kembang kacang. Oh nggih. Bu Mrigel kali nyuwun lagu Kelinci Ucul sak bawanipun. Dalem kentunaken Pak Kades, Pak Kasun saha perangkat sedaya RT RW lan Muspika Kecamatan Sukomoro. Oh nggih. Bapak Babin Kamtipmas Pak Gormetan matur sembah nuwun. Nggih wilujeng dalu sedayanipun. Ada saking Pak Hartono bakso, Pak Jiman Ngrami. Nggih. Tak wacane kabeh kok karek minangkani nek ora cukup nggon limbukan kok iso nggon goro-goro. Ngaten. Mergo bintang tamu 2 ini pasti sampai goro-goro ya ta? Oh, aku pokoknya sampai usung-usung ya, Mbah. Lah iya ngangkati jebok kok. Ya. Tak wes gending larang udan matur suwun. Saking Pak Parmi, Parin Blantik Pokak Rejoso. Nggih. Koneko saiki pawang udan. Larang udan. Larang udan. Tasih tunggal. Nyuwun gending gubuk asmara kula kentunaken Bapak Kepala Desa Mbak Gormetan. Nggih, gendingipun gubuk asmara. Gending seragenan ditayupi matur suwun. Oh nggih. Ugi kagem Pak Mbak Gormetan. Ya, udang kuning. Ya, tindhihipun 700.000. Nggih, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Lho, kok isine ngurus zakat, Pak Dik? Sing nyekel kowe darai aku copet to piye? Wau jenengan wae sing asta sing ngelung ning gone Pak Kingkong. Iki sing ngorupsi sapa iki? Dia lagi usum korupsi lho iki. Sumpah. Lah iki sing ngelungne sampeyan kok. Sapa? Sing ngelungne iku lak nyoki nek jaman lagu iki lho. Wacon aku aku ngapusi. Saka sapa? Tak wacone dhewe. Saka Pak Sandi. Kurang pira? Kidulan to. Tindhihe bisa dhewe lho. 100. Kurang 50 lho. Pak, kurang 50, Pak. Lah aku alung ngemis timbane mbok arani nyolet. Wong kene kono wae kurang 100. Iya, ora apa-apa. Mbok menawa gigol. Ya. Nggih, iki diaturi apa? Iki masih nyuwun apa? Pak Sutresno mawon Pak nggih. Sutresno, nggih. Niki diutamakan yang punya tempat Mbak
Bu kami tuwa sinarengan lagune. Oh, sinarengan. Diajakan Banyuwangi iso bareng kanca-kanca. Ngono apa, Gel? Apa sakarmu, Gel? Apa, Dok? Apa, Dok? Ya. Moco timbang moco Pak lintune napa sih? Oh ya. Ah. Oh iya iya. Wis tak cepaki monitor, Dok. Ya wes, oke. Ya, karyane iki ya Deni Canan to iki. Sarengan. Nggih. Sing rada gede ya, Mas. Ya. Oh, matamu wis tekan, Mbak. Nggih, sembah nuwun. Pindhahipun 300.000 saking Pak kami tuwa. Nah, ya. Yo, sinarengan para kanca, nduk mriku sing ngaturke. Aku seneng tak matke lagu. Apa? Seneng lagu iki tak matke pokoknya. Mudeng apa? Ora. Nah, Lah mulane aku ngrungokke gen mudeng. Nggih. Kalian ralat niki wau wonten klentu ingkang kula aturaken dikoreksi karo Nanang. Tanggal 18 wonten ing Wah, oke banget sing do WA lawan kula sak kanca nggih nyuwun ngapunten. Mengkile wonten wekdal wonten gara-gara kula wacane WA-ne akeh banget, Mas. Nggih. Yo, kaya ngapa sinarengan? Ya, bersama Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening. Yuk, terus. tweet Solaras. Tenang, duwe omah sing rapi risi. Kepak katresnan, kepak kasihan sayang.
sinau nari ning tengah hutan Benoroko gandeng tresno Terima kasih. Yo, terima kasih. Luar biasa. Nah, suaranya rotok kuret-kuret Pak Kang. Ah, ora apa-apa. Oh, ya. Mantep kok wis marem kok sing do. Larisen kok. Men dibantu karo waranggonane Dwi Jolaras Indonesia. Oke. Ana Bu Dwi, ana Wanda karo Wiwi Irnawati diaturi jumeneng. Oh, lagu keroyokan iki. Hah? Lagu keroyokan. Ya, rayokan. Mau gerajakan Banyuwangi sing disuwun saka Kalimantan Timur. Oke. Pun aturaken. Cocok. Bo insyaallah nek sida bo Desember ning Kalimantan Selatan. Amin. Nah, komplain no, mancal wong papat. Ya. Kok mek wong papat to ya rombongane oke. Nggih, gerajakan Banyuwangi. Ya, kudu iso andum wektu lho, no. Ya, iki lakone dawa banget. Oh ya aja kuwatir. Sing penting maksimal setengah papat kudu selesai. Heeh. Engko karo nyuwun pangapura nek awake dhewe ora kuat ngempet pipis medun sik nguyuh sik ya, Nduk. Ya, heeh. Gawe dokter nek anu aja diempet sik. Ya, heeh, ya. Masa pemulihan. Heeh, ya, coba. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Ana Nduk Mrigel, ana Nduk Wanda, karo Nduk Wiwi, karo Nduk Dwi. Ya. Ya, Nduk. Ya. Ini panggung mas kene, Nduk. Ya, Nduk. Yo, gerajakan Banyuwangi yuk, dados. Bisik-bisik semayanan matri janji ore biar sir-siran ami
konjoran lanang wadon berugeran sir-siran ham gandangan gandeng asli nyanyo wangian sir-siran ham gandangan gandeng asli nyanyo wangian. Terima kasih. Matur nuwun, matur Mbak nuwun. Bringkel kan istirahat lenggah dulu. Nggih.